sih itu. Halo, Mak. Belajar surga, Pak. Dereng sanggup, Pak Ustaz. Kula dereng sanggup bojok. Mari kita coba. Woi! Luka kowe. Kae si Amat bocah, hanya lanang desa iki, tapi kok api kami ya. Ora kaya si As. Ora sudi. Alah kowe, sing dipikirna ilmu tok, ya liyane ora dipikirna. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Asyhadu an la ilaha illallah. Pak Ustaz, menang. Karep iki kowe har. Pokoke ngemis kuwi ora oleh. Astagfirullahaladzim. Penyelamatan KTP, tapi kowe sampe adalah teroris. Weh, orang kawan kowe sampe teroris kowe ya. Oh, sus, Uhud. Uhud, sus, nah. Per sekarang. Sampai jatuh. Gue jenengnya. Hablum minallah, hablum minanas.